Pas. Karo aku pas. Aku arep kuwi patut. Karo kuwi putih ndi? Pas ya. Lek karo iki? Lek pati niki liwat. Liwat, liwat. Pengen jadel ta. Ibarat iki wis jodoh, Gus. Jodoh iki sing wedok kaya besusu, sing lanang kaya duren. Duren, putih dan putih. Ibarat kamu ke sini. Sing wedok ayu, sing lanang kaya tekek, tekek yo beng. Oh, pada-pada tekek. Loh, ibarat laku. Laku. Red. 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 Dan Thank you.
Gunamu iso pra kaya gunamu ya? Iso pra kaya gunamu ya? Gunku, boyoknya berikingan. Tapi yora popo gede wek, uya dek, gede yobek. Iki kan kamu buah lu kelekek. Gunamu yobek, nanti bagi gunamu. Loh gunku, alah-alah, buku-buku pepaya. Buku-buku buku buku gede nge. Iya toh aku gelem sih ngelukui si diadrani sama danga-danga. Cek perawan lega sih guys. Jenengmu siapa? Mila. Jenengmu siapa? Mbak ya, mbak Yes. Remos. Amanda. Wah, aku pengen bosok gue. Wah, Amanda bosok. Remos. Messi kok. Ora tak mau to Mas. Kuwi aku iki bawamu. Anu yo Dik, aku bangga setia padamu. Ibarat awakmu gedhi bahagia. Masih yo awakmu ngetek sprintet. Pak ya ya ya. Nek cita sing ora kabeh. Wah, yo melek. Kok iso kene? Iso. Jangan seperti itu ya Dik. Kamu biasanya kamu jalan-jalan, kamu tak kasih benda sesuatu yang istimewa. Oh iya, kurang mau toh. Bukan Sonia Dik, jangan seperti ini Dik. Wes, kita itu masyarakat yang baik hati. Kita biasanya kalau jalan-jalan ke lembah, kamu tak tokokan ayam panggung. Yo,
di mana gedangku cekelannya. Terus metu adimu. Kowe roh. Kene iki iso nek ibu-ibu roh. Roh. Ora. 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 Lah nek roh tok pancak. Ora sing ngono Gus. Piye pas wayah iki metu? Sesuk gendeng kuwi. Wong bareng ana omong. Ora. Bareng ibu bojo iki sing asute iki metune bareng gaene dhisik iki. Ya terus kuwi wong iso. Ya. Piye jujur wae. Aja salah karo adimu. Oke. Pani, langsung jujur balik. Oke. Kamu, Pani, gue coba karo kamu ya. Iya. Kamu muridku. Dia muridnya tekek, gak apa-apa. Tekek ya, Ben. Kau nerone adik dari awal itu, kau itu bisa.
Puyeng. Kalau mas gak sedih saya.